Koko Prabu kula ingkang sowan. Mongko kandining tumuwuh salame mung ngawasi eling lukitaning alam kadiwedyaning dumadi supardine sangsaya ya iku pangreksaning urip ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita tak waspadakake iki tekane adiku saka negara Trigarta Prabu Susarma ya Prabu Susarman padha becik sak tekamu yayi mapan ana ing negara Ngastina kene. Nggih Koko Prabu, awit pangestu paduka Koko Prabu Duryudana niskala lampah kula mboten nyandung alangan setunggal menapa. Kabareng kula ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji kunjuk Koko Prabu Duryudana. Ya banget panarimaku. Banget panarimaku akare ya bombong jroning pikir Maragagi. Maragagi para tamu katon sumengko pengawak bojro. Sigra kang bawa gita kang amangku gati. Ana apa Susarma? Nggih. Sakmenika wonten kabar ingkang hanyeng semaken dados Koko Prabu. Ingkang magepokan kelawan negari Wirata. Wirata ing dinten sakmangke sampun kelangan kekuatan. Wirata sampun koncatan kadigdayan. Ibarate macan kang tanpa siung, gajah tanpa telale, ula kang tanpa wisa. Awit menapa? Awit kekuatan negari Wirata sampun ludhes keles. Nggih menika Raden Patih Kincakorupa dalah rupa kinca kang sarta Raden Rajamala sampun dumugining pati. Koko Prabu. Mangkono Yayi Susarma. Nggih. Lah banjur karepe Yayi Susarma kaya kepiye? Koko Prabu. Ratu menika sinebat Gong Binetara menika ratu ingkang jembar jajahane. Menapa paduka Koko Prabu Duryudana mboten kepengin hanglar jajahan. Jalaran sampun disekseni jagat saisine. Negara adikuwasa menika wonten jagat menika namung kalih setunggal, negara Ngastina angka kalih negara Wirata. Yen to paduka Koko Prabu Duryudana kepengin Ngastina saya menjelo. Ngastina tambah kondang, tambah kuncara kedahipun paduka saged nelukaken negara Wirata. Mumpung menika negara Wirata mboten anggadhahi kekiyatan. Mangke kekuatan saking negari kula Trigarta sagah manunggal dados tunggal kekuatan kelawan barisan ing negari Ngastina. Mangke negara Wirata dikepung. Negara Wirata dirampit dados kalih. Saking ngajeng barisan Trigarta, saking mingking barisan negari Ngastina. Mangke mboten nganti suruping srengenge Wirata saged rata kelawan bumi. Agyat resang kapirang urinangkul ginempit gempit dosa ngretnaning bawana Wilatala trontong-trontong pepadang tumrap Duryudana
Negara sing kuat ki aja nganti loro ning siji ya kuwi negara Ngastina. Saka Eguh Pratikele Yayi Susarma Wirata kudu dibedah. Pun Paman Harya Sengkuni setuju nggih. Kados pundi Paman Harya Sengkuni? Loro gawe menyelam sambil minum air, sepisan ngelar jajahan ingkang angka kalih goleki buron laron nuwun inggih punika para Pandhawa. Nek diitung nalika para Pandhawa kalah main dadu biyen 12 taun mapan ana ing alas Kamiyaka. Menika sampun kelar, menika sampun paripurna. Ning setunggal taun kedah umpetan ana salah sawijining negara. Yen Pandhawa durung nganti setahun umpetan ana salah sawijining negara kok wis konangan meneh, tegese Pandhawa kudu mbaleni dadi wong buangan maneh jroning 13 taun. Ngaten Paman. Lakar kasinggihan anak angger. Sinuwun Yayi Susarman kepriye? Menawi Wirata sampun kabedah, kula mboten badhe nyuwun bondo donya sepeser kemawon. Nanging ingkang kula suwun muhung setunggal inggih menika Putri Boyongan. Putrinipun Prabu Matswapati sekaring kedaton negari Wirata nuwun inggih ingkang awewangi Dewi Utari. Iya Susarma, pamutahmu bakal tak sembadani. Sarujuk condong rumajang. Menawi mekaten mugi antuk pengasih saking Gusti ingkang Maha Asih. Satemah ancas kula lan jengan yika Koko Prabu Duryudana saged kasembadan. Badhe kula bidhalaken wadyabala kula saking negari Trigarta. Manunggal kekuatan kelawan barisan negara Ngastina. Senika ngestaken dawuh Koko Prabu budal dina iki Susarma. Umrih kang bala lumares budaleng prawadya kuswa warna sakehing prawadya agrabusana nira swarane rame kumuro ido ombake samudra. Yo. Pas.
Awas.
patan ngawruhi kang tekane tanpa sangkan Sawejawan yang menari Saraswati Sayapri handayani Mekare saya budaya Kalam mekah dulu Mampir kangge jroning Iwang Suksmana mangadi luwih payungana marang Matswamati sumrambahe para warga Gung ing negara Wirata. Niken Salindri kula wonten dawuh tinimbalan sinuwun Prabu Matswapati. Mara coba pitakon kuwi iki Wangsulana kanthi jujur, aja ndok tambahi, aja ndok kurangi. Aturna apa anane Salindri? Inggih paduka badhe ndangu menapa sinuwun? Anggonmu suwita ana negara Wirata kene wis pirang sasi Salindri? Anggen kula suwita dumateng jengandika sampun setunggal taun kirang 3 dinten sinuwun. Setahun kurang 3 dina. Inggih. Sajroning setahun kirang 3 dinten niki pakaryan kula leladi dhateng Gusti Putri Utari. Wiwit saking siram pepaes hangadi busana dahar ngunjuk ngantos mapan sare. Yo. Ripalungguhan iki beda kang rinumpaka. Petang dina kepungkur wancine tengah wengi kowe kok ngadeg ana ngisor pojok beteng negara Wirata nalika kuwi kowe lagi ngopo Salindri? Duh sinuwun ing sekawit kula tinimbalan Gusti Patih Kincaka kinen madhep wonten ngarsanipun Yayi Patih Kincaka nimbali kowe perlune apa? Kula badhe dipun palakrama. Dadi kowe arep dipek bojo karo Yayi Patih Kincaka ning kowe ora gelem. Banjur Yayi Kincaka rupa-rupa kinca nduk pateni. Ngono. Yen pancen ana wong liya sing bantu karo kowe, sing dadi sranapatine Yayi Kincaka lan rupa kinca, kowe gek kandha. Krana ora tinemu nalar. Ing atase kowe bocah wedok kok bisa mateni patih sakembaran ingkang duweni kadigdayan ingkang linuwih. Kowe kandha Salindri, aja wedi pangancam lan pangincime sapa wae. Kowe bloko, kowe jujur. Sapa sing bantu marang kowe anggone mateni Yayi Kincaka lan Rupa Kinca? Nuwun pangapunten. Mboten wonten ingkang asung pambiyantu dumateng kula. Kula piyambak inggih kula piyambak ingkang Hamerjaya sinuwun Kincaka lan sinuwun Rupa Kinca. Menawi badhe paring pidana sumangga kanthi lila legawa. Kula nampi pidana saking jengandika sinuwun Matswapati. Sedaya kula lampahi awit kula mbela dumateng kawanitan kula ingkang badhe dipun jarah rayah kalian kanistanipun Kincaka. Awit sedaya kala wonten paribasan cukup. Ora sah kakean gunem kang tanpa guna. Janjane kowe bakal tak tibani hukum gantung mapan ana alun-alun negara Wirata. Nanging gandeng daramu Utari nyuwun supaya diparingi pangenteng-enteng. Mula saka hukum pati tak suda dadi hukum tundung. Niken Salindri kudu ninggalake bumi Wirata. Kowe mung ngreget-ngregeti babut, kowe mung jejembri jrambah. Wong wedok sing dadi sumbring perkara, sing dadi sranapatine wong lanang kuwi ora pantes urip ana negara Wirata. Kowe kudu minggat. Kowe kudu minggat saka Wirata. Mripatku sepet
nyawang raimu Salindri. Ngaturaken agenging panuwun awit saking kawicaksanan jengandika sinuwun Prabu Matswapati. Salindri boten dipun tibani hukum pati, namung dipun tibani hukum tundung. Nanging sepisan malih kula nyuwun kawicaksanan paduka. Kowe bakal njaluk apa? Kula nyuwun wekdal sawetawis. Kula agem kinarya pamit-pamit kalian dulur-dulur kula ingkang mapan wonten Pasar Gedhe Wirata. Sisan damel kula badhe nglunasi utang-utang kula kalian bakul-bakul ingkang mapan wonten Wirata sinuwun. Pirang dina? Pirang dina kowe bakal pamit karo mitra karuhmu? Kula nyuwun wekdal. Kula nyuwun wekdal tigang dinten kemawon sinuwun. Ya, aku paring kelonggaran saksuwene 3 dina marang jeneng sira Salindri. Nanging janji kliwat tekan 3 dina kowe isih kledang-kledang ana ing sakiwa tangene negara Wirata. Aja takon dosa tak gantung dasmu ning alun-alun. Minggat kono. Kowe lunga sepet mripatku nyawang diapurmu Salindri. Oh. Nuwun sewu sinuwun. Menapa kepareng kula badhe sumela atur. Kangko arep matur apa Kangko? Nuwun pangapunten sinuwun. Sareng kula raos sayektosipun Salindri menika mboten lepat, Salindri menika mboten dosa. Ingkang lepat menika Patih Kincaka. Awit menapa? Awit Patih Kincaka badhe ngruda paripeksa kalian Salindri lan Salindri wantun mejahi karana sampun kepepet bingung badhe tumindak menapa. Mila kangge njagi kawanitanipun supados boten dipun gagahi kalian Patih Kincaka lan upami wonten pawongan ingkang bantu Salindri mejahi dhateng Patih Kincaka punika ugi mboten dosa, punika ugi mboten luput. Karana menapa dosinuwun? Karana tumindakipun Patih Kincaka sampun murang susila, ngremehaken dhateng derajatipun wanita. Malah kedahipun pamarentah negari Wirata paring nugraha dumateng Salindri lan kagem pawongan ingkang asung pambiyantu dumateng Salindri. Karana sampun kuwagang hamejahi dhateng Patih Kincaka lan Rupa Kinca ingkang cetha pratela sampun adamel onar wonten ing negari Wirata. Menawi paduka tumindak kados makaten pranyata tumindak menika leres-leres adil. Nyuwun pangapunten dosinuwun. Tangeh kelakone negara Wirata menika saged tentrem menawi hukum menika mboten jejeg, hukum menika mboten adil. Karana lampahing hukum namung kangge ngayomi keluarga sentana pejabating negara lan hukum menika kinarya ngayomi tiyang-tiyang ingkang sugih. Wasana
wasana hukum kangge nyiksa lan gawe rekasane wong cilik ingkang tanpa dosa sinuwun. Oh. Kanggo pinter kowe Kanggo. Tembungmu patut gunemu runtut ning emane kowe ora mawas diri. Kowe ora ngilo karo githokmu. Kowe ngerti apa tumrap tata kaprajan negara Wirata? Kowe ngerti apa tumrap hukum lawan adil? Kowe mung mantri pasar Sudra Sampali. Parandene juweh nreweteh sing dadi ucapmu. Mejang kaya dalang nuturi kaya kiai. Tembungmu yen tak rasa iki mau mung arep belani karo Salindri. Bebantu karo Salindri, kareben Salindri ora ndak tundung lunga saka negara Wirata. Kowe kok lembelane nganti mati-matian. Kowe jujur. Kowe jujur Kangko. Kowe duwe hubungan apa karo Salindri? Mati ya. Kowe duwe hubungan apa? Rama, kula ingkang sowan Rama. Oh. Kula putrane ingsun sira ego wis wanci pisah lan jenenging wang iwa kulining harati ing seta kula wonten dawuh Rama Dewaji lonjong mimis sing dadi playu melar mingkus napas menapa Aduh ngaturaken ketiwasan Rama Dewaji dadar pisan boten duga mana yen to sak mangke negari Wirata kedatengan mengsah. Wirata ketekan mungsuh lakar kados mekaten Rama Dewaji. Musuh saka ngendi seta? Saking negari Trigarta ingkang dipun pandhegani kalian Prabu Susarma duh Dewaji. Lho, Susarma lakar kasinggihan. Lah dalah. Sajake Susarma duwe rasa lara ati marang panjenengan ingsun amarga tak tampik panglamare marang anakku Utari. Wekasan wanuh wani ngebak peperangan mapan ana ing negara Wirata. Yo mara gage saiki kirapna. Kirapna wadya bala praja Wirata. Dudu sapa-sapa senopatine aku dhewe kang bakal nandingi kridane Susarma. Janji ora bisa nuga sirahe Susarma aja truk Prabu Mangsapati. Rido mawur mangawur murahan tengaraning ngacurit kong maguru bangsa tata kaya putu para pangri ing turangga Hesti
negara bala kang tumingal Perang campuh samya medhali ratit wileting kudu Leratit wileting kudu Danyuwanggung manguncang nidi bincang sang adi mijil Aladinya ngedali wuwus terus swara wilaga kaya buta sing ngregil ing wit latalah durung suwe anggonku lumaku saka negara Ngastina wis kepapak ana pawongan gagah sapa sing dadi kekasihmu warangka pepatih mapan ana ing negara Wirata jenengku Patih Nirbita pancen bener iki ana barisan segelar sepapan tundake nyerangap kowe jati angaran payunge megar kaya jamur barat sapa sing dadi cecunduk ing laku kekesete ratu gustiku saka negara Trigarta kekesete ratu gustiku Prabu Susarma ya Prabu Susarman temenggung pangkatku aranku temenggung Salukat Katut Barat temenggung Salukat Katut Barat pancen bener sumedya laku marep menyang ngendi nyimpang ngiwuh utawa nengen negara Wirata bakal tak bedah Ratu Wirata sing jenenge Prabu Mangsah Pati nyembah lamar tugele gulune anggepe apa ngremehke kelawan ratu gustiku Prabu Susarma ketitik wanuh wani nampik utawa nolak sing dadi panglamare ratu gustiku marang sekaring kedaton negara Wirata Dewi Utari ora susah melu celeng boloten kebo latengen sumingkira yen isih kepingin dawa sing dadi umurmu janji ora keduga minggat tekan negara Wirata tak babati barisanmu wani karaku entek wedine kari wanine bagus lekan golek momongan buk bono golek pacangan merangi tatalan kerajiamu leno kaprayet dan lahir kan batin kebiah datang sati kamu jotakon dosa Wirbito waya Ya, hei. Pecah jagamu Nirbita kowe. Hei. Wayah. Wah. Masih.
Wah, jamu derajat opo kowe? Ya. Oh. As, hey, lo, as, ho, no, hey, lupa gue, wajek, lo, ayah, Loh. Hot, es. Awas, ho, lo, hi, o, j, awas, hi, lo, ayah, es, ya. Sumekian we, ayo njajal kasekben itan. Ho wah, het ha, was, awas, ayah.
Ananggono Sontan Endo Den Palangi Datan Gigrek Aku satriya digdaya barang mati tak wujuti Satyaku jroning ati yen mati bali iwang aku awit son labuh bangsa hanjrah arom asma reki alam dadi saksi son prawira Sotoi Aku Cindrawirata Raden Ratsangka Ratsangka pancen bener Anakon kumandhang garba ora ana mungsuhmu kejaba Raden Ratsangka sumekean kuwi Dasar apa lagi
Tinimbang Utari tak wenehke dadi bojomu ya. Lu ngadiku tak pakakne kirik cangkemmu. Aji kirik timbang aku. Ayo njogeta tak kendangi kowe. Ora bakal kowe bisa bedah negara Wirata. Lamun burung bisa mecah dadane ngilangi nyawari Sita Bumi Jaya kecium apik piale-alan.
Waduh, Rama Dewaji mugi kawuningan. Kabaripun pabaratan pranyata Prabu Susarmo anggadhuh kasekten ingkang linuwih ketitik. Sedidik sakmangke barisan negari Wirata sami mandelong barisanipun. Seta Buminjaya ingkang putra Ambudidaya nandingi kasektenipun nggih Prabu Susarmo nggih Prabu Susarman. Nanging gagal wigar ambabar wirang kula mboten kuwagang anandingi kasektenipun Prabu Susarmo Rama Dewaji Kanjeng Rama kula ingkang sowan Kanjeng Rama. Ketiwasan Dewaji, ketiwasan apa meneh? Saklebetipun prajurit Wirata mapak barisan saking Trigarta mboten ngertos sangkan paraning bilai. Negari Wirata wonten ingkang dingkik saking wingkik. Inggih menika wadyabala saking negari Ngastina ingkang dipun pandegani dening Senopati Ngastina Karna Basusena. Yangsat iki kelakuane sapa? Sing digawe dening Susarmo kelawan Duryudana kabeh do ngadepi prajurit Trigarta satemah guri glotho didingkik kalawan musuh saka negara Ngastina. Genah iki mengko Wirata bakale bedah. Iki mengko Wirata mesti bakale bedah. Seta lan Utara perkara bondo donya Wirata bakal tak lilake. Perkara bedahe Wirata uga tak lilake. Ning adimu Utari gawanen lunga. Aja nganti Utari kejamah dening musuh. Nggih, ngestaken dawuh Rama Dewaji. Dene panglamarku malah ndok tampik setan kowe Masopati. Susarmo ana tetembungan bedah praja Mboyong Putri. Gawanen lunga anakku Utari yen wis kelakon pecah dadane, ilang nyawane Ratu Wirata. Senadyan to umurku wis tuwa bebasan kempong perot jambul wanem mlaku ra jejeg yen ora tinuwak nganggo teken. Nangingku mlawene tanganku ora bisa ngopyorke polomu.
Aja diceluk Matswapati. Ratu tuwek keplek meh matek dadak kakean cangkem. Atiku wis kadung lara. Atine Susarma wis kadung catu. Krana panglamarku biyen wis ndok tampik. Larane atiku kudu ndok tebus. Larane atiku kudu ndok tebus sarana ndhiase Ratu Wirata tak nggih keset dina iki cangkeme elek. Yo ngantemo. Milio. Waya. Oh. Ah. This. Ah. Ah. Oh. Waya. Oh. Sinukarta mretartam tutam tuning utama titi tetep dadi pangobaning ing Balawa kowe tak goleki ya Di. Angka kakangku ana apa? Yayi negara Wirata saiki kahanane kaya ancik-ancik pucuking eri. Sisip sembire luput katuranggane dina iki negara Wirata bakale bedah. Amarga sakmengko Prabu Matswapati wis diajar dipala gantang dening Susarma Ratu Negara Trigarta. Mula dina iki tulungana ya Di. Kowe sing sekti, kowe sing santosa. Luwarana panandange Prabu Matswapati ya Yayi. Janjane atiku isih lara karo Matswapati. Ratu sing ora ngerti lelabuhan. Genah-genah aku wis gelem dadi jagone wong Wirata nalika adon-adon menungso biyen. Tak rewangi kurban jiwa raga ning nyatane sapa aruh wae ora. Saya-saya matur nuwun. Kaya ngono kuwi ben ngunduh wae pakarti satemah negarane diku jak-jakan dening mungsuh. Yayi. Ilang ana rasa serikmu ya Yayi. Wong kondang ki akeh-akehe yen ketemu wong sing dikenal adate lali. Mara diage tulungana negaramu iki ya Di. Nanging nyatane aku dadi jagone wong Wirata babar blas ora diajeni karo Ratu Wirata. Yayi eling. Aku lan Siadi kari ndungkap pirang dina meneh. Kari 3 dina iki umpetan ana negara Wirata. Yen to nganti negara Wirata bedah tegese awake dhewe bakale konangan dening para Kurawa. Satemah mbaleni dadi wong buangan 13 taun suwene maneh Yayi. Konangan yo ben. Mbaleni hukuman yo ben. Ya ampun. Kebangetan kowe Bilawa. Kowe mung mikir diri pribadimu ning ora mikir karo sedulur-sedulurmu. Salahmu biyen kowe gelem main dadu. Yo. Yen pancen kowe ora gelem maju, lara atiku kowe ngundat-ngundat lelakon kepungkur. Tak maju dhewe mati-mati ya yen aku Balawa. Arep ning ndi kowe? Maju perang ora usah. Kowe cilik ora tau perang, wong klemar-klemer ora tau gelut. Kowe ora tau melu bela diri. Mundur. Maju lan ngisin-ngisini waris. Mundur.
wis anguk-anguk neraka jahanam Matswapati ganjinge tilu kowe. Ayo budya kowe, bangga kowe. Yen wis tak rangket kaya ngene iki arep apa? Sambato. Calon mantumu sing biyen kok tampik dina iki arep nyampurnake nyawa neraka jahanam. Ayo, ora susah ngadepi Prabu Matswapati saiki salin mungsuh. Musuhmu ora ana liya kejaba mung Jagal Bilawa. Jagal Bilawa mbel gedesmu piye? Jagal Bilawa badhake piye? Ayo, wong liya mbok apusi kena. Ning Ratu Trigarta Prabu Susarma ndak kena mbok apusi. Arepa malih bulus poleng kowe iki dudu Jagal Bilawa ning sejatine kowe iki wereku. Pramodar konangan wong pirang-pirang. Ayo muni werek ngono mong. Werek ngono. Dupak pilinganmu. Muni werek jreng. Ayo bola kowe. Ora mikir Mangsa mangsa kasaka kunjang